kamu ku nek diomong mengembalikan ke fitrah Arema iki kejeron. Nah, Oh iya. kejeron iki ya apa maksudnya? Apa blumbange iku jeru apa ya apa? Dadi ngene lho. Mang lek ngono aku tiba ngene ae. Yo iya. Karakter arek Malang itu lek sing tak mau ngomong serius-serius iku wis akeh. Malah susah dimengerti dan dicerna ya ambek guyon ngono iku. Terus arek Malang itu karaktere lek dikandani Kan ini temenan maksudnya ya. iya ngandani dari teman. Bandel ya. Bandil. Ya ambek guyon-guyon ngono. Iku wis khas Malang ya. Waduh ya seket biyen. Ket zaman kenaro berarti. Mangane ambek lek dikongkon mesti ngongkon. Nek dikongkon mesti ngongkon. Iya. Contohnya ya apa, Om? Aku juga lagi, masih ngongkon bus apa sih cedek juga lagi. Iya. Iya. Sampe ngongkon aku. Ya kok ini juga lagi anu lagi. Anu ya, iku. Lah ya iku Oke, lah bener. ya ngene kok iki jenenge dikongkon, ngongkon ya. Pokoknya tapi arek iki sergep. Sergep. Lek biyen itu Sergep ngongkon apa sergep? Istilahnya biyen itu ya. Lek dikongkon mangan kaya lek dikongkon kerja kaya mangan. Aku biyen zaman jadi supporter dikongkon kerja. Dikongkon mangan kaya wong kerja. Dikongkon kerja kaya wong lara. Dadi kaya kayak gini. Ya asar-asar nih cari wong-wong gring-gringan ngono lho bener. Tapi nek mangan wih kaya wong kerja lek mangan sampe kringete gobios. Kerja sebagai kuda. Iya, sampe kringete gobios itu makane. Dadi karakter arek Malang itu unik. Heeh. Aja dikongkon ku lek apa suwe-suwe lek gelem karepe dhewe ya. Aja dikongkon aja dituturi sing. Iya, suwe-suwe gelem karepe dhewe. Suwe tapi oh, butuh proses. ya iku. Oke. Berharap wah kalah benar iki. Kepet ini mengembalikan Aremania kok sing biyen maneh ngono. Lah Aremania saiki opo aku ya gak ero ya. Awakmu dhewe sing ero. Iki harapane. Artinya kan kembali. Saya tanya tadi, apakah ini mengembalikan ke fitrahnya? Enggak. Sing ngomong-ngomong ngono iku rata-rata kan tak delok, pelajari. Iya. Mereka iya amit lho ya. Mereka iki waktu zamanku biyen ya gurung lahir wis soto sik cili. Terus delok di video, intine kepengin delok. Lho, lah lek ngono aku tanggap. Enggak lah. Setiap era ya setiap zaman mesti ono ceritane dhewe. Iya. Zamanku biyen ya wis selesai. Bahwa patokane sakmono itu lah sing saiki ngono berarti ngono. Wong ngomong, Aremania biyen gak ngono, Aremania biyen api. Ya. Apa sing saiki gak api? Iya kan? Aremania biyen itu lagu-lagu atau dimana disegani. Nah, kreatif sing ngomong kayak ngono. Berarti itu kan cambuk digarek saiki. Harusnya menjadi iya, jangan cuma bisa mengagumi melok cerita Aremania itu biyen kayak gini. Biyen itu zamanku. Jangan mengagungkan masa lalu. Kudu zamannya sing ngomong saiki. Ya, Kan berarti kan gak bisa secara dewe. Ya. Iki sumpah keren. Aku merinding gak bisa secara dewe. Lah, sumpah keren. Ojo berharap Sam Kepet iki balik. Tapi ciptakan Sam Kepet yang baru. Lah, betul. Kita kayak kesempatan seluas-luasnya wis. Kita menantikan ya Sam Kepet Junior. Dari pertama saya mundur, pikirku itu nanti akan muncul orang-orang wong anyar sing koyo aku, bahkan lebih dari Muncul sing kan. Bojomu piye muncul teng akeh. Kawane situ ae. Sam Kepet Junior akeh lah berarti. Lho. Ya anu anake wong ojo. Gak lah, karena saya enggak siapa lagi kudu tegas ngomong. Iya angel kayak gitu. Oh jadi ini timbangannya dia elek kalau. Lah, aku kan gak iso di-cloning. Dadi rek, aku wae mundur harapanku itu muncul. Ya memberi kesempatan aku ndelok. Terus begitu kondisi saya sudah meminang anaknya orang. Nah, pemane aku duwe anak saya harus bertanggung jawab kepada keluarga saya. Ada hal lain yang memang ya
Itu aku tak golek waktu iku golek nggen ranah perjuangan ya sing beda. beda Ya kudu niku itu tak awakmu wis. Ya mbok waktu ku ya mbok abang ijo lorek biru karo ya akhirnya dari seperti sekarang ini ya tak delok tak syukuri ae. Dalam hati aku tetap ngomong lagi api. Wong zaman dan eranya berbeda kok. Lek terus masyarakat tuh maling ini. Nah, kita terjebak pada lingkaran masa lalu ya. Iya, koyo aja punya itu tapi nggak mau membuat sejarah sendiri. Buat sejarahmu sendiri. Ngomong-ngomong supporter, masih adakah Aremania di hatimu? Apa arti Aremania bagi? Apalah artinya malah minggat iki ya, Makanya kalau ono sing takon ngono itu ya. Istilahnya wong itu padha Arema itu di dodo. Ya. Tanpa kita moro ngalor gitu nggak kaos Arema. Tapi kan di dodo. Sudah menjadi ya, bagian dari diri kita. Termasuk lah karena Aremania itu berafiliasi nang ngene klub Arema. Sepak bola. Ya otomatis ta lek Arema di dodo Aremania ya katut. Katut. Yo. Lah lek moro ditakoni iku, ndah. Si melok gedekno jenenge Aremania aku. Mosok kate tak setip mek ngono tok perkara ngono. Kan ya lucu. Jadi kan mundur itu bukan berarti terus tidak menjadi Aremania. Butuh, aku lho. Aku tuh masih melihat perkembangan karena brandnya image-nya wong lek ngomong kepet ya Aremania. Mbok sampai kapan? Ya kapan? Karena wong seru niku Arema tak ngono critane. Ya apa? Lek saiki kan enak, Ya, saiki ku enake apa? Medsos sembarang sono. Iya, zamanku kan. Soro kon lek kamarani nang kamarani terus ketemu cerita Arema kuwi. Golek informasi ae. Iya, ono saiki. Tentang koran ya. Saiki arek saiki luwih pinter saiki dan iling gare kon cerita Arema mulai ngadeg sampai jatuh bangun sampai saiki detail. Kadang lho ya. Kalau informasi klub itu durung rilis. Iya. Dek Petsos muncul. Iya iku. Sumpah nemen kontrak. Nemen pintere maksudnya. Lah itu salah satu nih aku ngomong iki zamane arek saiki. Lah lek wong kaya aku sing mewarnai kon gelem Aremania gatek. Iya. Ya aku tuh pinter to lek mergo aku kan Aremania ndelok iki ya apa rek urona aku ngene. Waduh ya gak iso ta. Tapi masih ndelok Arema kok. Duh, Arema apa tak critani ya mesti sih ndelok ta. Pokoke disiarno langsung. Nah, stadion. Maksudnya ndelok lho, butuh dalam rangka menjadi supporter atau menjadi dirijen. Aku tahu beberapa kali gitu, ini ndelok. Pasca mundur ya. Iya di Kanjuran. Sik ndelok rono. Arek-arek karo aku meneng. Tahu ya arek-arek karo ya. Aku meneng. Tahu ndelok di scoring board di Kanjuruan. Di scoring board. Iya. Terus ning Nah, Jules karo ya. Jules karo. Oh, Jules. Tapi nek guyu ta jerak aku meneng di sore ngono itu. Eleng aku tahu. Waktu itu ndelok musuh sapa ya karo iso. Ambek kana ta? Dhewean. Oh, dhewe. Ya aku budal dhewe ndelok dhewe. Moro nang Kanjuruan ngejak anakku. Karena anakku durung tahu nang Kanjuruan ndelok tak jawis. Tahu aku kondur aku sampe nyemplung-nyemplung kali liwat sawah pres. Letok tok tanah lapo sih nang Kanjuran iku. Kan Pasudan. Oh, Pasudan. Apa final Piala Presiden? Oh, tak pikir nang Kanjuruan tapi gak ada panjen. Liwat tapi mancing. Tapi ditutup terus parkir. Lah parkir penuh. Wong aku iki lho mek gak iso mlebu. Aku bayangno seorang LKP sampai gak iso mlebu stadion. Munyer tak turuti karena saya orang biasa, podo ambek kono. Tak tuntun ndelok, aku ndelok ternyata ya apilah. Cuman apa yang membedakan yang dulu sama yang sekarang itu kalau menurut Om Kepet sendiri? Euforianya. Euforia. Apakah euforia terus sampe aja lali rek tak delok ya. Arek-arek iki nyanyi buat dirinya sendiri saiki. Nyanyi buat dirinya sendiri. Iya. Ini artinya apa? Ya pokoknya nyanyi mek datang ke stadion buat seneng-seneng.
menyenangkan dirinya sendiri. Iya. Lah nek biyen zaman Maro foto-foto. selfie. Iya. Iya lah zamane ngono tapi aja nemen-nemen rek kon. Lah zaman dulu biyen ya apa nyanyine itu gawe sapa? Ya buat Arema. Memang menyemangati tim. Iya. Lho, tak takoni kon dalam stadion nanti lapo? Ayo. Kate Nah, aku liputan lho. kan liputan. Arek-arek lho, kon kate foto-fotoan lah, samu stadion niku tempat bermain. Ya ndak apa-apa. Bagian dari rekreasi ya. Zamane. Tapi aja lali. Tujuan utama ya mendukung tim. Ya morot teko nang stadion. Pak Haris sih lho jak seneng. Hari sopo ya? Hari si wake nih. Panpel. Kudu tegas lagi hari sopo iki. Pak Haris Panpel lah seneng ya. Oh, hari Panpel. Iya. Apa ya? Abdul Haris ya. Iya. Tapi pian tahu keliru. Wawancara Abdul Haris sih, Pak Abdul Haris itu Haris Tofli. Loh. Takut jontak. Ya dia. Anu ah. Haris itu lah ketua anu PSSI. PSSI kota itu. Iya kota. Ya Takut keliru. Stadion rame tertib, kan tujuane ngono ah. Ambek gak merugikan tim. Gak merugikan tim. Iya ta. Oh, perkara sing didenda. Aku delok lak kita. Rekor lho. Oh, Arema musim ini. Lah yo duwe sakmono kae lho. MM-an ya. Ya wajar lek Pak Haris moro ngelu ya, ngisup iki lek dendone gak ngono. Saiki pendapatan taruh oleh 1 miliar dipotong lah ini gawe apa jenenge? Dendo. Nek katakan yo iki dalam tanda kutip lho rek yo. Jare sing ngisru kan oknum lah, kita bicara oknum. Oknum ini karena tidak puas dengan performa tim. Nah, itu nek menurut ya wis aja delok ae ya. Jajane gini lho. Kalau yang ngono ya masih tidak puas. Lah iya. Kon ngono ya. cinta Arema. Ya. Ya kan wis gak seneng gak puas iso delok ngono. Oh, delok ngono. Iya. Asli ya. Tapi yang ngelu lho ya lek gak didelok arek jos kenal. Jamanmu biyen nek time kalah, iku ya opo? Lho, yo Isroha opo terus membuat apa atau bikin apa untuk mengungkapkan kecewa atau gimana itu ya opo? kan zamanku saiki kan beda. Biyen itu ndak ada medsos. Saiki kan iso arek iki budal nang stadion apa ora pokoke keluar-keluar di medsos. Wah, oke. Ndak masalah kan ya. Lah biyen nek medsos ya apa tak turun di tembok. Wis seneni yo, tembok tak ora-ora. Ya akhirnya lek tak skip pemain pun ngomong biyen niku ketemu ya tak parani nang mes. Nang manajemen nang kantore apa mengungkapkan kecewaannya itu dengan marani. Bertanya, mes langsung bertanya nang kantor. Ngono ya. Lho gak ono medsos iki takon, apa sih kok koyo ngene. Iya kan? Akhirnya kita tahu. Dari tahu itu akhirnya peduli. Oh. Iya kan? Bisa bicara dari hati ke hati. Lah, istilahnya saiki ngono atine sampe pengurus karo ambek manajemen. Kon saiki enak, biyen kan mesti susah to. Oh iya, timnya ya susah. Iya, oh iya sih ya saken Memahami ya gitu. Iya. Makanya lalu cinta. Jadi saranmu iki arek-arek nek kecewa, pengen marani nang mes juga ngono maksudnya atau marani nang kantor. Kan ketemu cara wajib. Saya sadar. Oleh anak Ji. Ijam radus. Iya. Embo saiki wah saya kanane aku iki karo saiki adae iku Gak itu menjadi saranmu tidak gitu. Ya enggak toh. Oh, kamu tidak menyarankan itu. Lho iya, ibaratnya kan gak teko, ya. Sakarep lah, pokoknya caranya aja ngisor maksudnya ya. Arema maunya saiki perform elek. Ya. Iya. Ambek kon moro nyanyi rame-rame moro mereka wis sadar bahwa Aremania kecewa. Ya, maksudnya tim sadar lah gitu ya. Iya, moro pertandingan berikutnya nggak mungkin lah prediksi saya Tetap main elek. main elek. Iya kan.